Wal maudul abyadu morotai mati kang mati putih iku alju'u keluar, artinya tuntutan fisik. Tuntutan fisik itu mengganggu ibadah. Nah, karena itu kehidupan duniawi yang berkaitan dengan fisik, padahal kamu sejane ning akhirat. Nah, sejane ning akhirat itu harus dimatikan. Mati ini mati putih iku keluar. Wal aswadulan mati ireng. Mati ireng itu apa? Ireng itu tegese peteng itu gak ketok, tegese gak direken wong. Iku zamun nasi dipaido wong, dicireni wong, gak disenengi wong. Itu gak duwe bolo. Iku mati ireng jenenge, gak duwe bolo. Nomor 3 wal ahmaru tai mati abang iku mukhalafatu syaitani nulayani setan. Nulayani setan kuwi perang karo setan, mulane digambarno abang. Nah wal adharu tai mati ijo iku alwaqai'u pira-pira peristiwa baduha setengah waqa'i ala ba'din ing atase setengah, musibah maksudnya, musibah yang gonta-ganti, satu yang lain terus bersambung. Nah niku mana nggih terus ini kok suatu keharusan bahwa orang beribadah itu mesti mengalami hambatan dan beban, bahwa sabar itu resiko memang. Resikone wong ibadah, wong urip iki resiko. Wong urip iki ya wis sengsara, pemenang ibadah. Paming dalika mongko iku setengah saking mengkono-mengkono kebagusan dunia akhirat, an-najatu ta keselamatan, wan najahu lan kesuksesan. Selamat dan sukses dunia akhirat. Qala da'u sapa Allah Ta'ala, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Pamanutai sapa wong iku yattaqi takwa sapa man Allah iku si Allah, yaj'al mongko dadiaken sapa Allah lahu keduman, dadiaken makhrajan ing nggon metu, jalan keluar dari kesulitan. Wa yarzuq lan mesti paring rezeki sapa Allah ing man min haitsu saking dinggon layah tasibu ora nejo ora ngira sapa man. Dia akan diberi rezeki yang tidak terduga-duga. Manahu tai maknane dawuh mayattaqillah, manutai sapa ku yattaqi takwa sapa man Allah Gusti Allah. Barang siapa takwa kepada Allah Ta'ala bisa beri dengan bertahan melaksanakan perintah, menjauhi larangan, bertahan menerima musibah ini, yaj'al mongko mesti ndadekaken sapa Allah lahu keduman, ndadekaken makhrajan ing kesulitan, ing jalan keluar minasyadai saking pira-pira kesulitan. Oh niku hikmah sabar sing nomor 1. Hikmah sabar sing nomor 1 napa? An-najatu wan najahu, selamat dan sukses. Wa min halan iku setengah saking napa kebagusan akhirat. Wa min halan iku setengah saking kebagusan dunia akhirat
Aniku setengah saking piro apa rujuke dipasne pisan ya maafi sobri niku pamiran niku setengah saking hikmahnya sabar. Nomor loro az-zafaru utawi menang bil a'dai kelawan pira-pira musuh. Wah niku lek bertahan niku musuhe ngadepi musuh menangan. Ngadepi musuh menang. Bertahan ora kok terus KO dhisik. Kalah aku kalah ya lah ya nglokro. Harus terus diupayakan untuk bisa menang. Lah niku jenenge sabar. Lah lek gelem sabar dia akan menang menghadapi musuh. Qala dawu sapa Allah taala fasbir innal aqibata lil muttaqin. Fasbir mongko sabar sira. Innal aqibata sak temene kemenangan akhir iku lil muttaqina kedhi wong kang padha takwa. Kemenangan akhir di akhirat itu orang-orang yang bertakwa. Kalau kemenangan di dunia iku ya wong sing nekat. Ning dunya sapa sing duwe tekad besar ngono wong nekat ning dunya iki maka dia akan menang. Tapi ning akhirat enggak. Menang akhirat itu bagi muttaqi, orang yang bertakwa. Itu nomor loro. Hikmah sabar sing nomor loro. Wa minha iku setengah saking hikmah sabar maneh sing nomor 3 saniki. Az-zafaru utawi merkoleh. Az-zafaru utawi merkoleh berhasil dapat mencapai cita-cita bil muradi kelawan kang dikarepake. Hikmah sabar yang nomor 3 adalah bisa mencapai apa yang dicita-citakan. Muga ditelateni bertahan. Akhirnya ya kasil sing dikarepno. Qala dawu sapa Allah taala wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Israila bima sabaru. Wa tammat lan dadi komplit sampurna tuntas apa kalimat rabbika keputusane pangeran sira al husna kang bagus. Keputusan ala bani Israil ing atase bani Israil untuk menang musuh Raja Fir'aun bersama Nabi Musa. Sebab apa? Bima sabaru sebab oleh podo sabar. Wakilan diriwayatake kataba Yusufu fi jawab Yaqub alaihi wassalam. Kataba wis nulis, wis kirim surat sapa Yusufu Nabi Yusuf. Sapa Yusufu Nabi Yusuf fi jawabi Yaqub ing dalem mbales surate Nabi Yaqub abahe. Nabi Yusuf disurati abahe. Nabi Yusuf jawab ngira napa mbalesi surat alaihi wasallam. Tulisane ngeten. Di sini tulisannya Nabi Yusuf niku. Inna aba'aka sabaru fadhafaru fasbir
kama sabaru tanfar kama dhafaru. Ringkas bah inna abaka niki surat teng bapake. Inna abaka sak temene pinten-pinten bapak-bapak mbah-mbah panjenengan. Sak temene pinten-pinten bapak panjenengan niku sabaru sami bertahan, sabar sapa abaka. Mulane fadhofaru mongko padha menang merkoleh derajat sapa abaka. Mbah Nabi Ibrahim niku angsal derajat kekhalifan, nggih, derajat imaman linnas. Niku kalau bertahan, mempertahankan kebenaran di hadapan Raja Namrud, menang itu faru. Mulane fasbir sabar panjenengan bah paringi wuta nggih, sabar. Kama sabaru kaya oleh sabar sapa abaka. Wa tanfar kama sabaru kaya oleh sabar sinten bapak mbah-mbah niku wau. Mila lek panjenengan gelem sabar kados mbah-mbah, tanfar mongko mesti merkoleh panjenengan kama dhafaru kaya oleh padha merkoleh aba pinten-pinten mbah-mbah niku. Dan ini ki jawabane jawabane Nabi Yusuf. Jawaban Nabi Yusuf nalekane Nabi Yakub kirim surat datang Nabi Yusuf. Nah, ternyata Nabi Yusuf niku nggih sabar. Dihukum 7 tahun nggih. Betah. Gara-garane napa? Dituduh selingkuh kalih sinten? Bojone Firul Aziz. Padahal boten. Tapi karena demi kemaslahatan bersama Nabi Yusuf ngalah. Ya wis aku dihukum gak apa. Asijunu ahabu ilayya. Aku luwih seneng dihukum ketimbang geger istanane. Jadi termasuk niki Nabi Yusuf ini bertahan walaupun gak ada orang belas ketika diajak untuk berbuat haram oleh ibu bojone sinten Firul Aziz. Zulaikha niku lho. Niku bertahan nggak mau sampai arep metu kok cendira diganduli klambine sampai suwek. Ngoten cerita. Itu sabar namanya. Mempertahankan diri untuk tidak sampai maksiat. Nek gak sabar wah mboten saged. Isih cilik jlebone sumur, bertahan ning jero sumur. Bertubi-tubi to musibah Nabi Yusuf. Isih cilik jegurna sumur. Nek ana sing nulungi, nggih. Didol karo sing nulungi dadekne budak. Akhirnya terpisah dari orang tua. Loh, gila, gila sampean pisah isik disangoni. Mulai pamit njaluk sangu karo bapak isik disangoni. Nabi Yusuf mondok dadi budak, bertahan, sabar, nggak putus asa. Akhirnya dadi raja. Ora kok panggah bingung, matuke piye? Wis matuke ngene iki kok piye? Wis ning kene iki. Itu. Kalau sabar yang ini, ya sabar sing dilakoni Nabi Yusuf sing basa jegur sumur, ini kan ya alami ya. Artinya Nabi Yusuf tidak berusaha untuk sabar, ya pokoknya mau sabar gitu aja. Memang oleh Allah digawe sabar seperti itu. Tapi kalau tentang kemaksiatan, nah itu mesti ikhtiar. Tapi iya wong, Siti Zulaikha kiayu loh, bojone pate, mesti macak wah wis, doge dalam satu rumah
Bagaimana dia bisa jadi orang bijak supaya tidak menyinggung, juga tidak terjadi kisruh, tapi tetap selamat tidak maksiat loh. Iya caranya. Nah itu Nabi Yusuf luar biasa. Jadi kesabaran Nabi Yusuf untuk tidak sampai terjadi kemaksiatan itu benar-benar sabar, karena beliau tidak mau ridho kepada nafsunya. Tidak mau ridho kepada nafsunya, karena sampai beliau mengatakan inna nafsa la ammaratum bisu, sesungguhnya nafsu itu selalu mengajak kejelekan. Niku. Jadi zaman bayang nih isi 6 loh Nabi Yusuf niku. Zaman semonten niku isi 6. Jadi idola loh, anggur wong seneng. Icik Joko loh, kadang urung dibuju. Terus awan bayang nih Nabi Yusuf nalika niku pengembara, artinya nggak punya sanak saudara, nggak punya famili di lingkungan istana itu. Ngomong apa nih, alah ora enek wong ero. Lah kan ngono ta? Enek wong ero. Kadek posisine posisi dadi mamluk. Nggih. Mamluk itu jadi budak yang dimiliki. Upama elek ngono wis gak apa-apa, ngadare budak ae ngono. Iya tak? Jadi pertimbangan sajane semua mendorong untuk tetap maksiat gitu. Alah maksiat gak apa-apa aku. Ngadare budak kayak kecekel dihukum ya pantas. Kene. Nah, aku wong ngembara upama ning kene aku nglakoni salah nek wong roh keluargaku. Kene. Kan ngono. Sing isin aku dhewe. Wong omah kan gak roh. Nekat maksiat. Terus ketepaan kate wal mar'atu jamilatun. Wanita yang merayu itu cantik sekali, punya kedudukan, dan posisinya sedang ditinggal suami. Kate yang menantang itu yang perempuan. Loh, piye jajal? Wah. Itu. Maka kalau tidak karena memang Nabi Yusuf benar-benar sabar, famahadi dawai, dengan banyak daya tarik yang seperti itu, ternyata Nabi Yusuf bertahan memilih apa yang ada di hadapan Allah, bertahan memilih apa yang menjadi perintah Allah, bertahan sabar menghindari larangan Allah. Oh ngoten. Ngrasa niku menjenengan mesti wis sering mirengake keterangan sabar niku ana telu. Sabar ana telu niku ing dalem proses ing dalem napa sasaran sing disabari niku telu. Nomor 1 sabar ngademi taat. Wong nglakoni taat iku kudu sabar, bertahan. Nomor 2 sabar ninggalno maksiat. Wong ninggal maksiat nggih kudu sabar. Nomor 3 sabar nampa musibah. Musibah apapun yang diterima sabar, karena dia meyakini bahwa musibah itu datang dari Allah Subhanahu wa taala. Dan wa fi hadzal makna pun langsung datang Minajul Abidin Mali wa fi hadzal makna lan iku ing dalem wa fi hadzal makna lan dalem iki maknane sabar hikmah sabar mendapat kemenangan, sabar meraih apa yang diinginkan. Kila didawake bahwa wong bertahan akhirnya koyok gak kasil susah kasil.
contoh sing paling gampang bocah cilik dikai gak dikai ngono muni mak es mak jalo es mak ngetutno gandolie seweke mboke ngono ae mak suwone itu ngisi terus meneng mak mak bertahan ngono ae muni ngono kok sesuk dikai es iya jenenge wong lek sabar bertahan dalam keinginannya maka lama-lama akan dapat apa yang diinginkannya. Gue pengen pinter kok sabar bertahan ngaji terus lama-lama juga pinter. Terus sama masuk ke budul di taledo lah isik terus bertahan ngaji terus mbuh pirang persen mesti tambah ilmu. Tapi lek kowe golek kemareman gak penak ngajine ya ora oleh. Aku pengen kuwi ngaji sing ngene alah ngenteni sing ngene ya ora enek sing ngene kuwi ya ngising kuwi kok. Itu. Nah, ada syairan latai asan wa intolak mutolabatun idza sta'anta bi sabrin antara faraja akhlik biris sabri ayah dho bihajatihi walah kok dawa men wa mudminul qur'i lil ab wa bi ayyalija. Jadi ini keliru sing ngarokati keliru balene neh latai asan nawa intolat mato libuhu idza sta'anta bi sabrin antara faraja ahlik bi sabri an yahdha bi hajatihi wa mudminul qur'i lil abwabi an yalija. Ngono wal Habib Maulaya Sol latai asanna wa intolat matolibuhu idza sta'anta bi sabrin antara faraja ahlik bidis sabri an yadhabi hajatihi wa mudminul qur'i lil abwabi an yalija. Latai asanna aja putus asa temen sira aja kesusu balik kanan to tai asana iki mulai ora kerasan aja kesusu kemutusno ngono kuwi aja kesusu aja putus asa wa intolat senajan suwe apa mata libu pira-pira nggon panyu priye cita-citamu senajan masa pencarian itu lama gak nemu-nemu wa intolat senajan suwe apa mutolabatun ngono ya kena latai asanna wa intolat mutolabatun ngono ya kena wa intolat senajan suwe apa mutolabatun nggon utawa mangsane goleki masa pencarian begitu lama nggak dapat. Kutunggu, ditunggu aku kapan pinterku, kapan isoku gak iso suwi. Jangan putus asa. Mergo idza sta'anta. Tatkalane amre pitulung sapa sira bisa dengan kesabaran. Bisa beri dengan kesabaran nyuwun tulung antara ing bisa ningali sapa sira farajan ing kebungahan. Ngono kalau kamu mau berteman dengan kesabaran maka kamu nanti akan bisa melihat kemudahan-kemudahan. Lu sesuai ngerti carane ngene to.
Oh carane ngene to. Sesuk ketemu. Oh tibae carane ngene. Carane iku nek wong ngenteni suwe iku golek kanca, omong-omongan ben gak bosen. Itu tunggoni, engko sesuk lak bisa teko. Ya ta? Bisa teko. Arep lunga ning Tuban nyegat ning andeng pom ngono. Suwi lho bisa ra liwat-liwat. Kok putus asa? Mulai. Ah, lamu engko ra ge setengah-tengah ngono, kebonan ngono gara-gara bisa liwat. Lah nututi gak nututi. Kamu dhewe memang gak sabar. Bertahan terus sampai oleh. Akhlak berperilakulah bisa beri kelawan perilaku wong duweni kesabaran. Kalau kamu mau melakukan perilakunya orang yang punya kesabaran penuh, berperilaku an yahzo ing yento merkoleh sapa disabri, merkoleh bihajatihi kelawan kebutuhane keinginane disabri. Ya, berperilakulah seperti perilakunya orang yang punya kesabaran ketika dia mendapatkan apa yang diinginkan. Contohnya mergo wa mudminul qur'i, utahe wong kang terus menerus mengetuk pintu. Wa mudminul qur'i utahe wong kang terus menerus ndodhok lil abwabi maring pira-pira lawang. Dan iku an yalija. Dan iku an yalija arep yen to bisa mlebu sapa mudminul qur'i. Orang yang terus menerus mengetuk pintu lama-lama pasti akan dibuka. Diketok terus. Assalamualaikum. Dibuka. Wong krisinen. Nah, begitulah cita-cita itu harus sabar. Apalagi cita-cita ibadah. Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.